Wilah ing kuwa karbani si Bagaspati sekabehing kodam Widodara lan Widodari molo ikat jin setan prayangan wis lulu sari atunggal saki mungsu ing ngarep mburi kiwa kenang kiblat papat padha gamigilan kepraben ajiku bolo sewu kabeh manut lululan tan kena awah saka daya sirep lan kekuatane aji bolo sewu ingsun didisani Resi Bagaspati wilaheng. Nanti arek Ya boy, sepi temen. nah ya kok kontok sing ngono kene. Lah, iku Biasa nih. nglumpuk ngono. Dan Andi konyok. Ya, apa? Kate mancing ya? Mancing ndi? Ya kali sumber. Kate wae ya. Pakai bae. Kondang oleh ujang go. Goreng ngece rek. Engko lek oleh wasak mene-mene engko dak takeki engko ya apa? Mosok sak munu-munu. Iya sih. Ngono kono ujang tok Loh, ngono. menyek ndak ero ben ah. Ning jare sapa kon? Lah jare kowe tas iki. Ono lele sak mene-mene lutung kowe. Yo nek kotok yo. Loh, bentuk wae rek turun jajal apa? Ayo lek melu we. Ya wis, tak tani kene wae ndelok engko oleh. Ya wis. Tete menyok iku Mas Be. Opo? Mancing ndak iso. Paling muline oleh pewakis. Yo menyeng. Wong arek ndak pentas opo-opo. Paling mau didamu ibune paling menyeng. Yo iya ngono lawuhe ning omahe. Lah ya ibune. Tuh, mancing mulai ket mangisu jam 09.00 sampai saiki jam 3 ndak oleh-oleh rek. Lain. Rokok nek rong pak, ndak oleh-oleh. Mandari ki oleh terakhir wis. Bismillah. KM dek kene apa ke demite ya? Iwak sing nol iki nang gaipe ya. Tuh, rek. Lagi gak oleh iki. Tuh, gak oleh kon. Tuh wis balik wis. Oleh ket mangisu ndak oleh-oleh kon. Wis paling kesi wis. Tuh, senar judes kabeh. Catokane yang ganti. Kan? Ada pancen ndi? Oh, ndak lokasi nih. Aku nih papan, apik. Endi? Oh, no di luar kene. Aku nyoleh wak wake. Coba carane. Cara nang anu nego caplak. Kok nang bare. Oh iya. Aku wingi lho oleh wak paus gede-gede. Musuh. Loh, kon kok hype dik kono. Terus siapa carane? Lho, rek, baleri maneh. Nang bae. Tapi yo ana ikune, rek. Opo iku? Ya iku no sudah apal rek. Sari ya. Oh iya duduk sari. Ya masa iku lho rek sudah ngerti rek. Iya. Iya. Gampang ya. Iya, aku wingi pangas RT Agus dan entek ya. Oh iya. Kon anjing. Mari wingi kok dua anak dikit sih. Nah ya ngerti senar iki dados kabeh. Ya sih. Oke. Wis kapan carane? Gampang ya enggak pengen iso kan. Tapi ojo lali aku, orang pakai aja Orang- pakai. Wah ketemenyo. Loh, pengen oleh pakai gede apa ndak? Pengin ya. Lah iya iku syaratnya. Pio anu baik anu pisan. 20 aja. Gampang wis. Iya weh. Sabira kok. Jam 09.00 kan? Ya tak susul ya. Ya sesuai ngene. Iya. Aku tak anu sik wis, dan apa dasik. Iya. Iya. Aku sih bener pancing. Iya kan? Temenan menyo iki. Mau tak kali iki aku. Bebas. Kebengi jajal ya, wis. Mak cekne oleh iwak gede. Til iwak lanang wedok kantil tol masih jeruwo ya apa kaline iwak lanang wedok nyantol dingaren dayo kok selur sedina iki monggo tunggu sing ciela ya
Oh, akeh duwe, Mas. Wah, dingaren daya selur iki. Kena ke bayar bank kredit kesuk le ya, nang bae. Perlu apa rene le? Aku rene, Mbak. Ngetero koncoku wagan. Iya, Mbak, soalnya wingi menyok mancing oleh gede-gede. Oh, jane menyok wingi rene le. Njaluk syarat nang bae, ya tak gekno nang bae le. Iwak jare oleh gede-gede jare iya le. Nggih. Mancing ning Kali Sumber iku le ning sore pring jare le. Nggih. Ning kono akeh tawise le. Terus sampean iki ya apa iki? Kate njaluk apa nang kene nih? Perlu njaluk syarat-syarat apa rumah cek oleh gede-gede pisan. oh ya ngono. Tapi ya sik kate takon bae dikit ya le ya. Engko dungane apa anune apa ya le ya. Iki pentakei syarat-syarat ya. Ning jero ku ana wacanane wis. Engko sampean buka ning omahe. Engko lek kate mancing, sampean buka ya le ya. Nggih. Iki dikekno sapa iki? Dikekno agan. Oh, dikekno agan ya. Nggih. Ojo lali kan ya. Engko lek kate berangkat mancing peruten ning palesane ya. Nggih. Iki wis ikepe. Nah, iki wis. Ikan wis sampeyan wis tak tulung le. Bae gawe prapen iki dudu kukuse klaras le gawe menyan madu le. Makane sampeyan kudu sing ngerti ya, tulungen bae. Nggih, Mbak. Ngertos. Nggih, matur nuwun, Mbak. Aku sampean tulung. Iki sarine 5.000 kula tak pamit balik. Iya wis tak dongakno teko kene ya. Hati-hati kesuk anune ku diolesno ning palesane ya. Oh, nggih. Ya wis tak dongakno wis, heeh. Nah, Oke, ya wis, hati-hati. Sari kok cilik-cilik tok nak apa-apa pokoke selur. Nek bayar bang kredit esuk ambek nukokno menyan iki. Mbah Klanceng iki. Tak lebokno nang sak wis. pirang-pirang dino rokan baku terus ya. Seiki banget rasane Surya. Rempak. Jane seakan aku nang agan nih, marta akali. Tapi arek marang ngakali aku. Banget penting rokan Surya. Ndek kene aja menyok panggene iki. Mbak ya jales. Tuh. Iki jemate dikon masang nang bae iki. Jerem bae iki le, jemate dipasang. Tak turungi mancing. Terus itu dirapalno. Jales. Nowo ae sukses. Tel liwat lanang wedok kantil. Tol liwat lanang wedok nyantol. Kangge. Duh. Tok suwe temen boleh mangsil ana tol lek. Ora kok wis entek rong plak. Duh, lagi paling. Wah, jangkrik goduangan. Menam bae iki ya. Apa kualek moncone? Kepalane iki. Bisa lo cuman nek. Mang tel. Saya udah balik sih. Tol awak iwak lanang wedok nyantol. Tel iwak lanang wedok kantil. Jale menawa. Dulu. Iki dedet. Iki namanya jeremanya iwak mau sih. Wah, bro rek. Dulu. Tak apa rek. Wah, jangkrik.
Sandal rek. Duh, guys. Jangkrik. Jajal tak otone maneh sik rapalan tak balik asal kok mang. Mosok mulai isuk mang awak ndak oleh. Sampai ping 3 iki ndak oleh. Intim nang nyok ambek dukune, ambek bae. Pedes sih. Tel liwat lanang wedok kantil. Tol liwat lanang wedok kan nyantol. Asu kuwi. Loh. Kok berat iki? Wah, gak tahu sih ya jeneng mbake iki. Wah, temenan iki kok mote iki. Wah, jangkrik. Ya kali mana aku rek? Dia pun sotek iki. Jangkrik. Kok sotek kan? Pedes sih menyok kali aku. Bayang ngono. Taek, teman-teman gimana kowe?